awit saking pikantuk barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Salah salangipun wonten ing mriki kawula nyuwunaken dhateng pinanganten kekalih dumateng panjenenganipun Bapak Maryono Ibu Ngabiyah. Borong panjenengan badhe kula wentah murih lestari widodo anggenipun sami dituduhan. Sinartanipun wiwaha pangestu mugi risang pinanganten kekalih anggenipun badhe apabila wontenipun samudaning bebayang agung tansah binaringan keluarga ingkang ayom tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah, ingkang tunggalipun ingkang dipun paringi momongan putri putra ingkang soleh-solehah, ingkang migunani tumraping sesami agami negari lan tansah menembah dhateng Gusti ingkang murka ing dumadi amin Allahumma amin. Salajengipun wonten ing mriku kipanipun Ibu Siti Masrohah anipun marak sowan ugi ngasta sekedhik oleh-oleh dari jajan pasar alkadaripun. Monggo langsung kemawon lajeng kalau aturaken kalau paringaken dhateng Bapak Maryono lan ugi Ibu Ngabiyah. Ananging ampun dipun pirsani wujud tentunipun utawi ngirenipun. Dan menika kalau wujud dari asih sakimanipun Ibu Siti Masrohah ing baca mugi-mugi kanthi dari asih menika dadosaken tambah rumaketing anggenipun sama pepisanan ingkang tunggalipun nuwuhaken perkawis ingkang barokah manfaat donya tumuripun akhirat amin Allahumma amin. Sajeneng para rawuh penundasakung saha ingkang satuhu dahat durmatan wonten mriki kawula nyuwun pangapunten ingkang tampuk pamitaken nuwuhaken mripun Bapak Maryono Ibu Ngabiyah imbok bilih anggen kawula marak sowan sak rombongan sak berdodo kathah perpatan kegilangan saking arah menapa kemawon sampun rawuh lenggah ing sak mangke paripurnane ati kula paredyan wonten ing dherekaning menika kawula sak rombongan sak berdodo bedhi betul pasilan nyuwun pamit estu panjenengan kula panjenengan sedaya kawula anti-anti lampah kula sak rombongan sak berdodo sak mangke dumugi dalem mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nirboyo nirwipara nirking sambikala amin amin Allahumma amin. Sampun para rawuh boten witaksana boten kala matur kata-kata estu ibu bilih kala ngaturaken boten dados hajatipun upaya kesedulipun baikipun Bapak Ibu Siti Masrohah kathah permatan kekiranipun lan ugi kathah jajar-jaring dosa ingkang kirang temata lan ugi kiranging supasita menggah cangkeping tata krama kawula anglewana kadung lumanggih samudra pangaksana. Akhirul qouli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan matur datang untuk saliro saking pihak pengantin istri dengan mewakili Ibu Bapak Abdul Razak. Aduh, saya pun yang kata panampi saking pihak pengantin aku tadi pun sirani dia pun Bapak Ismanto total soalan rata-rata tak sedang. Dia nggak diukur, jahat. Assalamualaikum